Nang mriki mboten enten wong wayangan. Sing undang sampeyan sinten? Sing undang kula penyanyi putri asmane Bulanjan. Pak mantep, niku sanes tiyang. Wah, gethokku mengkirik, Tru. Aku duwe kenangan neng Pekalongan tanpa dinyono-nyono. Ngono ya. Iya, tahun 70-an. Kuwi tenan, aku duwe sejarah neng ora gawe-gawe kuwi tenan yakin. Kok duwe kenangan neng kene. Iki nun sewu. Sejarah terus. Nalika kuwi aku entuk tamu. Yayine Putri Ayu. Yayine Putri Ayu. Yo gelungan jarian wajan ayu-ayu tenan tro karo gendong batik kain batik neng nggonku iki daleme Pak Mantep nggih nggih Bu menan pundi kula Pekalongan kula jeng wayangan Pak Mantep binjang Bulan Suro ngajeng niki lho dintene malam Jumat kliwon. Oh nggih Bu, manggene pundi Bu? Mengke manggene enten KUD Karyamina. Oke, nggih sediko. Pinten Pak Mantep sampeyan mawon kali gowo sinden setunggal kawe kali beto tukang kendang kali tukang gender mawon. Pinten nalika kuwi aku matur gangsal 100 mawon 500.000 terus jaman kae. Heeh. Ha terus bareng ngono niki kula caosi napa niku panjer nggih Pak Mantep. Oke, Bu. Setunggal 100 nggih, mboten napa-napa. Ampun kesupen nggih anu Pak Mantep pokoke KUD Karyamina. Oke, Bu. Ini alamatnya si kakuan kerja, maka si gadah damel kula asmane sinten Bu, nami kula Bulanjar, ngerti nge? Oh nge, aku tak tulis dino kemis wage tro esok jam 10 aku budal kong rumah aku, nyonyahku sama semuanya si nyindeni nah karo, gawa tukang kendang pengendaku ijik Pak Parno Pete iya tukang genderku ijik suwargi Mbah Dugel. Ya, terus tekan Pekalongan jam 4 sore. Bareng ngono aku njujuk KUD Karyamina iki cedhak pantai ana lor. Nah, nek ngono ya akeh wong. Aku takon, "Pak, niki sing gadah damel pundi?" "Gadah damel napa, Pak?" "Sing wayangan mengke dalu." "Mboten nanten wong wayangan mriki." "Waduh, cilaka iki aku." "Lah alamate pundi?" "KUD Karyamina." "KUD Karyamina nggih mriki niki." Duh, terpiye. Cobi, sampeyan manteng ndoro nggih mriku enten napa niku? Enten KUD Karyamina mbok menawa nek mriku sing wayangan. Tenan ndoro niku pundi aku? Mengke niki lho, jurusan King Semarang nek pun notok dugi Pekalongan protigan niku nang nenggo ngiwo ngidul. Tenan terus aku golek Imrana. Wiwit jam pira? Wis jam 7 bengi. Ora ketemu. Bali yang Pekalongan kene meneh. Wis aku bingung. Nah, aku duwe pikiran wong duwe gawe mesti njaluk izin nyang kepolisian. Aku nyang Polres tro. Lho Polres nang kidul dalan kuwi. Oh ya. Nah, aku suwane ning kono karo sing piket. Pak dalu niku enten tiyang gadah damel aku. Oh mangkir yen goleki. Mboten enten niku Pak Saman sinten? Kula Pak Mantep Dalang. Mboten enten Pak Mantep dalu niki. Sing gadah damel sing anu pundi? Niki KUD Karyamina. Mboten enten. Waduh, nggih pun, aku gawe surat pernyataan nek aku wis tekan Pekalongan ngono lho, Truk. Tak kok nyekseni Pak Polisi. Lah terus bar ngono wis gandeng wis kesel, wis jam 9:30. Judek aku. Wis, bareng sik laran sik laran sik aku. Nang pinggir dalan aku tuku teh poci kuwi karo jadah dibakar karo tempe. Bakule wis sepuh. Nah, bakule wis sepuh, terus aku ditekoni ki pundi to Pak ketingale kok sayah. Nek ora kleru enek nggo cedhak pom bensin ngono lho terus biyen. Heeh lah terus. Oh alah Bu, kula niku ajeng mayang niku mboten sida mayang sing nanggap mboten enten. Lho, lah sing nanggap sinten? KUD Karyamina. KUD Karyamina nggih celak mriku wau. Nang mriki mboten enten wong wayangan. Sing undang sampeyan sinten? Sing undang kula penyanyi putri asmane Bulanjar. Eh,
mantep, niku sanes tiyang. Wah, gilthokku mengkirik, Truk. Apa ya? Heeh, tiyange ayu to. Nggih, gendong batik. Nggih mboten, nggih Bu. Niku sanes tiyang nggih, Pak. Bejo sampeyan mboten sida dalang. Nek sida dalang sampeyan kalah ora iso mulih. Wah, wis saya entek atimu, Truk. Kaya kuwi lho. Iki dadi kenangan sak yahene. Oh, ngono. Heeh. Ning dite 100 ku tak tanjake ya keneng duit tenan iki to. Apa ora gumun coba? Iki tak sekseke karo piyani sak Pekalongan iki tenan aku ora goroh. Ngono Kang Kare. Iya. Aku ditresnani wong pirang-pirang kantek lelembut kok tresnani aku. Wis. Ning yo kuwi terus ana hikmahe, Truk. Hikmahe apa? Aku bareng ora sida mayang nggone Bulanjar kuwi. Kuwi tenan. Aku dalan tanpa leren. Kuwi tenan. Walah wis jan. Bendino aku mayang terus dadi nambah aku kuwi laris ngono lho. Ngono. Heeh. Apa neng? Iki aku ora jeneng umuk. Lho, catetane ijik anakku si Medot kuwi sing nulis. Aku bladegan piro? 6 sasi ki mayang terus. Tanpa nganggo leren, lerenku nek malam Selasa legi. Kuwi wetonku aku ora mayang leren ning omah. Ngono lho. Bareng ngono ya mayang meneh. Ku ngantek 6 sasi iki tenan. Wah, ya dadi kenangan. Heeh. Ini ya tenan, Truk. Wis. Iki sak yahene aku bar ketemu karo sing asmane Bulanjar kuwi sak yahene tak inget-ingetke. Aku ketemu wong ayu ku durung enek sing ngumpuli ayune kok Bulanjar iki durung enek. Tenan. Ngono ya iya. Nek karo Sugi iki. Sugi kuwi to. Blas seserane apa-apan. Iya. Iya ya dadi kenangan. Iya. Jangan tenan. Ah. Pak Kirun.